Kancing kono apa nih dah? Kae. Lah, info gak dibalas. Tuh, Oh, nggawa apa? apa? Sebentar. Nggawa sepeda kok moro-moro dhewe. Oh, Nah, sepeda aku jadi gawa. ayo gas. Kita berangkat dari jam 4 kurang. Langsung tipis-tipis. Oke guys, terus Jopo jero, monggo jopo jero. dan jeruk. Kali ini pilot Tazio akan mencari mangga di sekitar sini. Sik. Ane ceblokan agak. Jadi iki yo. Kene ceblokan. Oh, Tuh. ono tapi wis bosok. Oh, sok kesuwen. Mas, Kesuwen. kosong ya wis ya. Gak ada jatuh. Ono. Terus di rek. Kerisian wong. Kok wedi lho welan iki filme. Yo gadung aja nih. Nah. Tapi gadung kok cilik-cilik yo. Gadung. Hah? Kok cilik-cilik yo. Kuke kurang. Pengen dalan sapa semopo. Ayo, Gusti Allah. Lu Gusti Allah. Kau no gagal. Mission pilot. Gering mana ya? Abu mana ya untune? Paling. Ya gerang-gering ya. Iya kerja gerang-gering ya. Angel ya wis. Kono aneh kencing. Dulu nih kak, kadon deh. Sekitar gunungan. Iya ya kerja apa ya kali sing terusan ya. Baru. Mesti Mesti ono strategi. oh iya pasti, kudune harus ada. Gue mesti ono strategi. Sing ae dhewe gak ero. Utang dulure mbok piye karo dhewe. Gue mesti ono strategi. Terus nyusun rencana bisa ambil bojone. Kamu yang ngono. Apa? Kamu yang ngono ya. Ya nek misalkan supernova buyar aku nyusun rencana kata iki. Rencana apa? Yo rahasia sih. Rahasia. Kepet. Rahasia nih ya sih kuae. Pakai rahasia opo? Rahasia nih pada roe. Terus. Gazebone wis dipindah ya. Cuwile gak sih bone gak iso dileboni wong. Ya iku gawe rituale gur biyen kok. Iku nggon Gak enak ya gak sih bone cuwile. anu, nggon ritual tok iku biyen. Iku karo Mas Ali kan gazebone dipindah gara-gara kan dibangun. Oh iya, bangun musola. Oh, dibangun musola pabrik itu kan dibangun. Makanya dibangun. Iya. Gile bener. Berarti Itu mudun ya, San? berarti paling dilungkas. Dilungkas. Yo, Adewe kerja nih Mas Ali. dan Mas Ali. Paling lo ya. Paling. 2 kali kerja. Mas Ali jalan, Supernova jalan. Siapa gel tak gak? Ini gak, gak. Gak siapa gel. Maksudnya kok gak pegel. Oh, gak pegel. Kerja sampai bengi. Gak sampai bengi juga. Yo jam 8. Ya ngatur strategi sih caranya. Lah karek Supernova oleh mulai awan agak
Nah, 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 nah. Ya tergantung bose. Nah. Bose sapa? Mas Ali. Apa-apa njaluke tertib kok. Apa-apa lho gak sepakat dengan Mas Ali. Ayo gak sepakat sih. Nih, Ya ya karepe Mas Ali ku kon fokus nang kono. ya kok nonton sih perkembangannya piye. Nah, kau. Mbok Isoke adewe sing jus teko kene pindah ning kono, tapi gurung nutut bayarane. Gurung nek main salah situ iku gurung iso sampe UMR ngono. gak iso. Gak iso, nek main loro iso. Nah, dhewe solusine ya. Mlebu bengi. Nah, masih gak bengi iku ya jam 4 lah, jam 5 lah ya. Jam 5 ngene iki pindah. Ya pindah, dhewe mari jam 7 jam 8 mari wisan. Wes leret. Iya, nek ning pas ning Supernova kan pokoke lewat ning gone Pasifik kan Sementing ono TSG. penting ono TSG. Yo. Bo mari jam 10, bo mari jam 7, bo mari Iya, iya, maghrib gak karep. Yo. Ning ngono, ning ngono masuk agak. Masuk, masuk. Maksudnya iku Supernova gak oleh mulai awan kan. Yo. Yo masuk, masuk. Oke. Nek oleh mulai awan yo tambah enak. Tambah sruk ya. Ya. Tambah sore wis nyantai-nyantai ning omah ya. Sore geser nang omah. Maghrib lah, mentok-mentok kok maghrib mari ini. Mentok gitu kan. Wes UMR iku Jan. UMR. UMR gari golek tambah-tambahan nih. Yo. Mas Ali dan gagi. Nah. Bu. Iku ceimbangi ya. Pemasaran Mas Ali senyap. Nyap moro-moro bres. Nomor bres. Karo ada we. Langkai piye karo ada we. Ya ro sih. Nah, karo omsete pira-pira nih karo ada we. Nek ngerti gale cung nganggur iku jelas ditarik iku. Hah? Nek ngerti gale cung nganggur jelas ditarik iku. Iya. Hah? Iya. Positif tarik. Bu di bagian opo itu? Iya, ditarik nang pabrik Mesti iku. ditarik. Jasane gali cung ya gede. Iya, buka dalane Mas Ali biyen iku. Iya. Kalau kali itu nggak bisa ngebon baku. Pak Ersat boleh terus yang Mas Ali ya? Ya, Pak Ersat boleh terus yang Mas Ali yuk. ayo. Jengke ready, baku ready. Sing blending dhewe. Ya wes, ready. Nek blendingannya 10 kilo aku toh. Nek blendingannya 30 kilo. Tipis-tipis singkat dewe. 10 kilo toh. Biasanya tak blending dhewe. Kira wis 30 kilo. Kabaran Rizal ya. Oke. Sekarang ngenteni info. Manualan 50 kilo. Mani ya? Wani. Aku ijen lo wani 50 kilo. Lo. Nek 200 kilo, ijen. Yo, Wow. wani tapi sedino hari. Sak ngerajange. Ya mata. Ya mata, sang rajange. Akeh-akeh wis. 1 kilo ae wis. Ya mata. Sak ngerajange. Sang rajange manualan. Ya mata. Remek. Branding kok ngono jangan atasi ya. Sangi pase. Kiwas cuilik ya. Ya, ya ampun, ya ampun. Kiwas cuilik ya. Yo gak ngono Mas konsepnya Mas. 1 kilo wati. Konsepnya gak ngono Mas. Mas
gana saiki sing ngipas. PP manual, ngerajang sing ngipase. Sing ngipase manual kabeh. Gak apa-apa. Tapi dicicil ambek dhek. Si ana penggawean. Dicicil dhek kadang. Garamane gurung mari ngono kleler-klerer rek. Tengah. Lewes. Gak apa ya klewer gak sing resik ngono juga. Gak sing wajeg sampai mari ngono gak. Gak. Alasan tinggal. Ini mana? Ini mana? Kedai kita gawe munggah gunung enak. Dobel. Serak-serak. Gunung ndi ano? Ngawi wingi ya. Ngawi kok gunung, Ngawi ora nek gununge kok. Ono munggah dalan ning Medeni ya. Enek. Kayak Malang. Enek bukit iki. Enek burung ora ono, enek. Nang peta iku gak enek Gunung Ngawi. Dalane ku ngewon kok Malang. Nang Google gak enek Gunung Ngawi. Gunung di Ngawi ngono gak enek, gak muncul. Tapi dalane gak Malang. Nah, ya bukit paling. Terus yo adem yo. Ngawi yo panas tapi yo ono gununge yo. Hebat. Aku Jombang lho gak ero ono gunung-gunung iki bae ono. Jombang enek ya. Ayo Gunung Pandaan. Gunung Kabu yo. Gunung Pucangan. Nah, itu Gunung Pucangan yo. Oh, apa Wagersang apa deh. Tapi nang Google gak enek. Nang Google gak enek gunung di Jombang Pucangan gak mlebu. Ngomong kok ngarani gunung. Ya dhuwur tok ngono. Dhuwur kok darani gunung. Gunung kok minimal iku 2000 mdpl. Minimal iku 2000 mdpl iku kena darani gunung. Lah nek Gunung Pucangan berapa mdpl? Nah, 600 soalnya. Nek mlaku-mlaku. Gunung Panderman iku. 2000 iku. 2000. 2000. Dhuwur berarti deh. Wis mlebu gunung pisan. Mau puncak Gunung Panderman. Ini wiro kita. Blenger. Berarti jalurnya gampang ya gitu ya? Blenger. Maksudnya itu ademnya gak banget ya? Itu duduk wisata itu. Apa? Apa duduk gunung. Gun wisata. Lu cari gunung. Yo gunung tapi kakek wong. Kakek wong. Berarti munggahnya gampang ya? Gampang. Kok gak kaya sing cara amberan Kumbolo di soro ndi? Soro Panderman. Lho, piye sih? Ya Soro Kumbolo lah ya soro 8 jam laku ya. Oh, 8 jam laku. Iku gak sampai 8 jam nang Panderman. Nah, ya berarti ya soro Ranu Kumbolo sih. Tapi kan nanjak Panderman. Panderman iku 3 jam, men. Nanjak to ya. Oke lah. Kudu dijajal lo. Nanjak ya piro paling yo TikTok tok. Ya gak iso kudu dijajal lo, wong mager kok. Alah. Dibandingno Semeru yo nanjak yo padha ae. Nanjak Semeru gak. Nanjak ya. Ora. Lah apa ning puncak masuk gak nanjak? Ya puncak itu iku kepet. Nanjak sih. Liyane padha karo mlaku-mlaku. Ya ondo ae ning ngono. Ondo. Eskalator. Motor. Eskalator. Eskalator.
Pak Prabowo bangun eskalator menuju Semeru. Ancuk kaget aku. Bus. Iki. Mari ngono meledos Semeru buyar eskalator. Wes meledos kok. Pas puncak gunungnya meledos. Apa iya wong-wong ning gunung? Ya pasrah. Pasrah. Gak enak. Mati ae. Mati konyol. Posisi muncak meledos tayer lo. Guys. Mudun ado. Awune wis biyener. Mata. Aduh, banget. Hari apa sih? Karena ning kalender ya. Moro-moro delek. Enak mangan turu ning omah kok malah. Plasa ya kono gunung iki. Gunung Brantas ya. Jembatan Brantas. Kali ukur. Rawon Tresno, anyar mana iki? Ndi? Kok ngarep. Lah, gede ngono kaya. Ndi sih? Rawon Tresno. Iki des. Tuh. Alam. Bu. Angel anjing. Delok iya mbek wong cangkruk wong. Hah? Delok iya mbek wong pondok wong. Iya kan? Yo kate gak babah iku. Ora urus aku. Yo teko babahe kok. Oke guys, besok kita sambung lagi ya. Dadah.